Tarikan aja Mas. Loh, ulah gede banget ya. Nah, kemarin. Bocah iki dipakno tara kosong nih. Yang pakai helm ini. Nah. Jan, gede banget. Siapnya banyak goreng. Nah, ini. Nah, ular terbesar di Indonesia bagian timur. Oke, budi lele. Belum kasih makan. Nah. Berarti udah 3 hari nih puasa. Puasa ini 3 hari. Nah, panjangnya kira-kira pirang meter ya guys? 7 meter. 7,5 meter. Nah, itu loh masak. Sekitar 7 meter. Sekitar 7 meter loh lah kelolane. Beh, Jan. Weh, dalane diwilek kene ora nebrang-nebrang. Modele kaya ngono. Gede banget. Ditiloke jenise ning sirahe ngono. Jenisnya ini kepalanya nih. Kepala. Lamun nonyol-nonyol tak cokot terus. HP-mu iki nek tak anune pisan. HP-mu. Enggak ini kan, Bro. Wah, ini aku gal nek kecakrek ogah. Cetek loro. Gentenan to. Cekel anu lho, iso dhisik. Heeh, gorone. Kotor to akhire. Dengarepan ngono. Ora apa-apa to? Cah loro kuat wis to, aku paham lek cah loro iki kuat. Nah, iki. Nah, iki lho, pawang ular dari Moswaren. Memang tara kosong. Ular beratnya sekitar 1 ton ini. Sikile dililit lho, rasa to. Mari dipangan ora gurih. Petitel kita iki lho. Guys, benes. Ayo. Nah. Nah, dililit ini lihat proses pelilitannya yang andalan. Sur, cepat tuh Sur. Nah. Lo talekne ning bucan Pak motor lo. Lah, lo cucokno lo. Nah, lo. Iki ning buah-buah. Uga aku rawani nyekel aku. Aku uga lek kecotol kok. Loh. Undang lo. Apan kek ular sayur kalau di Papua namanya ini. Apan kek kalau kayak tokek Apan kek. Gah kaki. Ogah, ora usah lepas. Ogah. Mbok lepas pelane banter mosok buron-buronan. Kuwet direk. Nak gendong kok isian iki ulo kureget. Wes, wani deh. Wah, ra gereng ra lho. Lho, wah kuwedi. Celeguk iki ya petune arep ndek anu iki, pancikan ya. Lho, iki jenenge ula iki. Lek ya jenenge. Kukune ning silit wis metu. Kukune. Kuku mana? Kuku ning pusat ning kali pusate. Anu. Anu kan sisik kan? Hah? Berganti sisik kan? Heeh, kaya ngene. Kene kukune bareng to? Enak. Kan wis diulo. Oh. Kukune wis metu ning silit. Berarti lah anu mak cetek ngono ya. Nggih ngancing ya. Nyapuk ulo iso munggah wit, ya kuwi. Hati-hati we. Ini kuwi. Marah kalau rumahnya enggak diikat. Nah, cek lu namu. Ben milik iki apa? Kan dhisik ngono. Wis sementara ngono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.